Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu rabi'atun nggih. Utawi makalah kang kang papat ku ngene. Qala dawuh sapa Umar radhiyallahu anhu. Muga-muga ngridani sapa Allahu Allah anhu sanging Umar. Wa jazahu lan males sapa Allahu ing Umar an ummati Muhammadin sanging umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam males khairan ing kaapian. Dawe Sayyidina Umar inna wa satuna wa ta'ala yu katama iku nutupi sapa Allah sitatan ing barang 6. Minal khisali sanging pira-pira tingkah ditutupi fi sitatin ing dalem 6 minal asyai sanging pira-pira perkara. Katama nutupi sapa Allah ta'ala ar-ridha ing ridha ditutupi fi ta'atin ing dalem siji taat minat ta'ati sanging pira-pira taat. Liyajtahida supaya tenanan sapa annasu manusa fi jami'i ta'ati ing dalem sekabehane taat. Roja'a ayyusadifuha krana arep-arep yen to metuki sapa wong ha ing taat. Maksudnya metuki secara kebenaran. Fala juzu mungko ora wenang lana kedhi kita anu hakira ing yen to nyepelekno kita taatan ing taat. Walau saghiratan senajan to cilik jidan kelan banget. Li annahu krana sak temene kelakuan rubama kana terkadang ana apa ridho ridhone Allah taala fiha iku ing dalem taat. Wa katamalan nyembunyekno sapa wa ta'ala al-ghadaba ing dukane Allah fi maksiatin ing dalem maksiat minal ma'asi sang pira-pira maksiat. Diastaniba supaya ngeduwi ha ing maksiat sapa anasu manusa. Khasyatal wuqu'i karana wedi tumiba fihi ing dalem ghadab. Fala yajuzu mungko ora wenang li sakhsin kedhe wong suci. Apa ayu hakira ing yen to nyepelekno sapa ahad maksiatan ing maksiat. Wa in daqqat senajan to cilik apa maksiat jidan kelan banget. Li ana krana satemene wong layak lamu ora ngerti sapa wong. Annahu ing satemene kelakuan iku yakunu terkadang ana fi ing dalem maksiat apa khodobu apa dukane Allah taala. Wa katabalan nyembunyekno sapa wa taala Lailatul Qadri ing Lailatul Qadar fi syahri Ramadan ing dalem wulan Ramadan. Diastaita supaya tenanan sapa anasu manusa fi ihya'i jami syahri Ramadan ing dalem nguripno sekabehane wulan Ramadan bil ibadah lan ibadah. Fa inna ajran nafli mongko satemene ganjarane kesunatan uga ajril fardhi kodene ganjaran fardhu fi khairihi ing dalem liyane Ramadan. Kama kodene keterangan fil hadis ing dalam hadis. Bal qala balik dawuh sapa An-Nakhai Imam Nakhai dawuh ngene. Rakaatun te sak rakaat fi ing dalam Ramadan ku afdhalul luwih utama min alfi rakaatin tinimbang 1000 rakaat fi ghairihi ing dalam liyane Ramadan. Wa tasbihatun utai sak tasbihan fi ing dalam Ramadan iku afdhalul luwih utama min alfi tasbihatin dibanding 1000 tasbihan fi ghairihi ing dalam liyane Ramadan. Wa liyastaitu lan supaya tenanan sapa wong akeh fi ihya ilaya lihi ing dalam ngurip-ngurip bengi-bengine Ramadan. Roja ayyusadifu krana arep-arep yen to nepaki sapa wong akeh, metuki sapa wong akeh, metuki sing tepakan ilmu sedekah. Lailatul Qadri ing malam Lailatul Qadar. Fa innaha mungko satemene Lailatul Qadri khairun wa bi min alfi syahrin dibanding 1000 wulan. Wa ya ta alfu syahrin salasun telu wa samanuna lan 80 apane sanatan taune wa arba'atu asyurin 4 wulan. Berarti 83 tahun 4 bulan iku pas berapa? 1000 bulan. Wa fi hadisi Tabrani lan iku tetep dalam hadisi Tabrani marfu'an Khalidin rafa'na diangkat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Innaman saktamne wong zina kang zina sapa man fi ing dalam Ramadan. Au syariba to ngombe sapa man khamron ing arak la'anahu wa. Mongko nglaknati ing man sapa Allah wa man lan wong fis samawati kang ing dalam pira-pira langit ila misli maring sepadane iki minal khalisani ngene taun sing kedua. Di wong sing zina ning Ramadan utawa ngombe arak ning Ramadan dilaknati Allah malaikat sampai Ramadan berikutnya. Fa innaman mongko sak temene wong mata kang mati sapa man qabla ayudrika. Sedurunge yen to metuki sapa man Ramadan ing Ramadan iku falesat mongko ora ana iku lahu kediman. Inda wa mungbe Allah apa hasanatun kaapian. Yattaqi kang iso jaga apa sapa wong biya kelan hasanah annara sangka neraka jahanam. Fataku mongko wedya sira kabeh Allah ing wa fi syahri Ramadan ing dalem wulan Ramadan. Fa innal hasanati mongko sak temene pira-pira kaapian tudo afu. Iku den lipat-lipat napa hasanah fi ing dalem Ramadan mala tudo afu. Kang ora den lipat napa hasanah fi ma ing dalem perkara siwahu kang saliyane Ramadan. Wa kadzalika lan iku kaya mengkene tadhauf utawa difu perlipatan itu asayiatu te pira-pira kaelekan. Jadi semua hasanat dilipatkan di Ramadan, tapi efeknya semua sayiat juga dilipatkan di Ramadan. Wa katama lan nutupi sapa Allah Ta'ala auliyahu ing pira-pira waline Allah fima ing dalem perkara benan nasi antarane manusa. Kaila yahtakiru supaya ora nyepelekno sapa wong akeh ahadan ing suwiji minhum sanging annas. Wa kayat lubu lan supaya golek sapa wong akeh doa ing doa minhum sanging annas. Rojaa ayyusadifu krana arep-arep yen to nepaki sapa wong alwaliya ing wali. Wala juzu mung ora wenang lisaksin kedhe wong suwiji ayah kira ento nyepelekno sapa ahad. Sapa sakhs ahad dan wong suwiji minan nasi sanging manusa. Li anahu krana sak temene wong layat dri ora ngerti sapa wong rubama huwa. Terkadang utawi ahad dan minan nas iku min auliyaihi setengah sanging pira-pira. Ya dadi resiko ngaji kitab-kitab yang berbau tasawuf memang seperti itu. Jadi memang kita tidak boleh terlalu tasawuf dengan makna yang ini ya. Jadi saya ulang lagi, apapun hebatnya Sayyidina Umar itu tetap dawe proporsional. Tadi katama itu ya dengan makna di luar yang sorry. Saya ulang lagi, di luar yang sorry. Kalau yang sorry ya kita ikuti. Ya, jadi tidak semuanya disembunyikan Allah, tapi ada hal-hal sing jelas untuk ridhanya Allah, kayak birrul walidain, mencari ilmu, terus ridho mbek qada qadar, terus ada beberapa yang sekaruan ridho mbek qada qadar malah sangat tinggi makomnya, jelas radhiyallahu anhum wa radu anah, orang yang ridho terhadap keputusan Allah, Allah akan ridho pada dia. Itu jelas aturannya wis. Dadi kowe nak ridho mbek peparinge Allah, maka Allah akan ridho ke kamu. Itu kan berarti satu to'at yaitu ridho kepada Allah yang dadekno Allah ridho. Itu tidak jenis yang dikatama, yang disimpan atau dirahasiakan. Jadi walhasil pesan saya, ngaji ku sing khatam, karena ilmu itu ya mirip wong ngomong gitu lah. Jadi misalnya ono wong kelaparan, mesti nganggep yang terpenting bagi dia saat itu adalah makan. Kok ono wong kehausan, yang penting saat itu ya minum. Terus kabeh diomongkan yang terpenting. Jadi kanggo wong diutang ya sing penting ra ditagih. Nah, itu kan dekne ora iso nalar, dadi apa? Ora iso nalar ana wong kok enake mangan sate iku mergo dekne orientasine sing penting ora ketemu debt collector. Nah, semua akan dikatakan itu paling penting, tapi tentu semuanya proporsional. Napa semua itu? Nah, tapi ketika kita ngomong husnul khotimah, kita akan ngomong yang paling penting itu husnul khotimah. Tapi sebetulnya husnul khotimah sendiri kalau kita ngomong apa artine kowe kepengin husnul khotimah, kemudian perilaku harian kamu tidak mengawal Islam, gak tau ngitmai Islam, gak tau ngitmai wong tua, sementing orientasine mau husnul khotimah, itu kan ya keliru juga. Jadi walhasil kalau pesen, semua yang ada di teks-teks kitab-kitab seperti ini kabeh proporsional. Jadi katama ya dalam konteks yang katama. Tapi beberapa nyatanya Nabi ngendikan secara ceplos bahwa ridho Allah misalnya fi ridhol walidain, tidak ada katama-katamanan. Memang ada beberapa resep sangka Nabi ini loh yang menjadikan kamu diridhoni Allah, misalnya ridhol walidain, ridho Allah fi ridhol walidain, ridho sama qada qadar, terus mencari ilmu itu jelas di hadis ridhon bima yasna, semua malaikat suka kalau ada orang mencari ilmu. Jadi itu hal-hal sing Allah menjelaskan secara detail, secara sorry, secara ceplos, secara eksplisit. Oh itu semua mahal ridhohu, sesuatu sing dadekno ridane Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wali juga sama, Allah menyembunyikan walinya di antara manusia supaya orang gampang menghormati semua orang karena bisa saja dia itu wali, semua orang berpotensi wali. Tapi tentu kan ada orang-orang yang jelas ra wali, raine ketara, kelakuane ketara, terus itu kan ya katama itu ya yang potensi. Nek karwane wonge pemabuk, sering menyepelekan Allah dan Rasul, pemene ra salat terus. Wah, tapi kan iso wae wali. Wah, itu sudah terlalu gawe-gawe cara Jawa itu, karena itu nggak masuk kategori katama tapi jelas. Itu juga wa katamal mauta fil umri, terus ya dan seterusnya dan seterusnya. Nah, masalah Lailatul Qadar juga di sini berlebihan, maksudnya berlebihan itu Allah menyembunyikan Lailatul Qadar di semua Ramadan. Ya tentu pendapat itu mau proporsional karena kita tahu di semua teks hadis sahih tetap keyakinan ulama Ramadan untuk Lailatul Qadar itu setelah tanggal 20 sampai 30. Ashrul Awakhir, napa al-Ashrul Awakhir. Cuma ada orang Yang mungkin persyaratannya Allah kowe tak kei, tapi syaratnya ibadah ngetuk mulai tanggal 1. Ya, tapi tetap saja Lailatul Qadar itu fil asyril awakhir, di 10 terakhir. Tapi tetap soro setare dimulai ibadahnya, maksudnya setar ning ibadah dimulai 1 sampai 20. Tapi nak kowe misalnya duwe potensi, tapi bisa saja Lailatul Qadar jatuh tanggal 1, yaitu kharqun lil ijma' misalnya, atau kharqun lil muttafaq alaih, atau kharqun di jamahiril ulama. Kamu berarti balelo atau merusak konsensus ulama sing darani Lailatul Qadar fil asril awakhir. Jadi ngaji, karena kita ndak mungkin mengkhorku ya, merubah. Jadi apapun hebatnya kita misalnya sholat Lailatul Qadar mulai tanggal 1, soalnya Lailatul Qadar tanggal 2, ya nggak bisa seperti itu. Tetap kita meyakini fil asril awakhir. Ya jadi resiko kitab-kitab tasawuf memang apa ya, hati-hati ini kadang berlebihan. Kita tetap meyakini sing sore, ya, saya ulang lagi sing sore. Sing sore, sing ceplos, misalnya Kanjeng Nabi ngendikan Lailatul Qadar itu fil asril akhir, fil asril awakhir. Imam Syafi'i memilih sing autaruhu, sing ganjil. Terus ada ulama yang memang milih 27. Nah sudah kita ikuti saja seperti itu. Meskipun tentu tadi karena Lailatul Qadar sifatnya pemberian ya, yang mungkin Allah juga punya kualifikasi, misalnya sing tenanan mulai tanggal 1 dikai, sing mapak langsung tanggal 27 dianggap wong nakalan. Maksudnya kan iso wae memang aturannya seperti itu apa. Jadi kamane sing ibadah mulai tanggal 1 ibarat orang masak itu ya nyediakno kayu bakar berproses nganti mangan. Lah sing ora proses iku sono mangan terus teko-teko njuk melok mangan. Nah, kira-kira ya pantese piye ngono. Ya itu jadi saya mohon sekali semua teks hadis itu proporsional, karena hadis tidak hanya ini. Misalnya Allah itu menyembunyikan ridhonya, jadi orang tidak akan tahu Allah ridhonya di mana. Yaitu ya keliru kalau kaidah itu umum, karena ada beberapa hal yang disebut Nabi jelas ridho Allah, misalnya firdal walidain itu jelas disebut, ya kita harus ikut bahwa luar biasa berproses ridho apa walidain apa menjadikan orang tua kita ridho. Wal maqalatul khamisatu tema maqalah sing kelima ngene, qala dawuh sapa Utsman radhiyallahu anhu. Innal mu'mina satune wong mukmin yang bagi sayukjo apa ayakuna ento ana sapa mukmin iku masyan iku lumaku fi sitati anwa'in ing dalem 6 pira-pira werna. Minal khaufi saking rasa wedi ning Allah. Ahadua di salah sijine sitah sing harus ditakuti iku ayya khaufa. Yen ta wedi sapa mukmin mingki balillah sanging sisine Allah. Kita harus takut bahwa Allah bisa saja ya khuda ento ngalap sapa Allah minhu sanging mukmin alimana ing iman. Waktan nas'i ing wektu naza. Ini tadi kalau dawe Umar tentang 6 hal sing disembunyikan Allah Ta'ala. Sekarang dawe Utsman. Ada 6 hal yang kita harus punya ketakutan lebih. Satu, ketakutan bahwa setiap saat Allah bisa saja ngambil iman kita waktan nas'i ing wektu naza. Waktu sing meh mate jenenge naza. Ruwiya diriwayat napa ana Ibnu Mas'udin sak temene Ibnu Mas'ud iku doa iku donga sapa Ibnu Mas'ud bihadza doa iklan ikhlas doa. Allahumma do Allah ini sak temene ingsun as'alu jalu ingsun ka ing panjenengan imanan ing iman layar tedu kang ora bakal dadi murtad apa iman. Wa na'iman lan ingsun jaluk ing nikmat layan fadu kang ora entek apa naim. Wa qurrata ainin lan tenange mripat la tangkoti kang ora putus-putus apa qurratu ainin. Wa murafaqatu nabi kalan ngancani nabi panjenengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi a'la jinanil khuldi ing dalem dhuwur-dhuwure swarga khuldi. Ada 6 hal yang orang mukmin harus serius takutnya, yaitu terutama takut diambilnya iman. Ya terutama takut diambilnya iman di waktu meh mati jenenge naza. Buktinya sahabat sekaliber Ibnu Mas'ud selalu berdoa Allahumma inni as'aluka imanan la yartaddu wa na'iman la yanfadu wa qurrata ainin la tanqati. Jadi tentu kita takut sekali kalau pas dekati mati justru iman kita dicabut. Wasani utai sing kaping pindho iku ayya khofa ingin ta wedi sapa wong mingki baril hafadzati sanging sisi malaikat penjaga il katibina tegese sing nulis kabeh li amalil ibadi maring bro ngamale kawula. Ayak tubuh ento padha nulis sapa malaikat alaihi ing atase wong ma ing perkara yaftadihu kang dadi keweleh sapa man. Keweleh itu dipermalukan sapa man bi iklan ma yaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Yang kedua adalah orang itu takut bahwa malaikat yang menulis amal kita akan menulis sesuatu yang kita akan dipermalukan di hari kiamat. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi fuduhud dunya. Utawi kemaluan sing ning donya, utawi dipermalukan ning donya utawa ino ning donya iku ahwanu. Luwih ringan min fudulil akhirati timbang kemaluan atau rasa malu atau dipermalukan ning akhirat. Rawangi riwayatno ing hadis sapa At-Tabrani Imam Tabrani anil Fadl sange Fadl qalan Munawi. Ail aru tegese utawi cacat al hasilu kang hasil li nafsi kedua wawaan min kasfil aibi. Sange kebukae aib fi dunya ing dalem dunya bikos ditanasuli kelawan nejo bela diri misale minhu sanging wong iku ahwanu iku luwe napa ringan mingkit manihi tinimbang kasimpene aib ila yaumil kiamat itu meka maring dina kiamat. Hatta yang tasiro kesigo gumebar apa aib wa yastahiru lan masyhur apa aib fil ma'aqifi ing dalam panggonan hisab. Walidalan krana ara iki lama waqa'a semangsane tumiba sapa ba'du sahabat sebagiane sahabat fi zina ing dalam zina. Wa arafa lan ngerti sapa ba'du sahabat hadal hadis ing ilah hadis aqarra mongko ikrar sapa ba'du sahabat bidzalika lan mengkono-mengkono zina lahu maring Kanjeng Nabi. Liyahudda supaya ngekhat sapa nabi hu ing iki ba'da sahabat. Walam yarji lan ora mencabut sapa ba'da sahabat anil ikrari sang ikrar. Ma ta'ridi semertane oleh mentokno Kanjeng Nabi. Mentokno itu menawarkan Nabi lahu maring ba'di sahabat birujuki kelawan rujuk mencabut ikrare. Li ilmihi krana ngertine ba'di sahabat bi anna fadihatahu. Lan sak temene rasa malune wong fid dunya ing dalam dunya bi iqamatil haddi lan dilakonine had iku ahwanu iku luwih ringan min fadihatil akhirati timbang malu ning akhirat. Jadi walhasil kemaluan sing ana ning donya, rasa malu dipermalukan ning donya iku luwih ringan timbang nanti kita dipermalukan ning mahsyar di depan umum. Jadi misalnya mau kaya ya contoh paling gampang tadi. Kowe hasud mbek wong ning donya iso mbok sembunyikan, nanti dipermalukan Allah ning akhirat karena kamu duwe rasa hasud. Apalagi kalau ngenteni jatuhe wong soleh, jatuhe wong alim, orang-orang yang berkontribusi terhadap agama iki. Terus kowe hasud mbok arep-arep jatuhe, lha iku nanti dipermalukan di hari napa? Kiamat. Luwih ngeri kalau kita punya dosa yang kita nanti dipermalukan di hari napa? Kiamat. Wasali sute sing kaping telu iku ayat khofa ento wedi sapa wong mingkibali setane sanging sisi setan. Ayub tilan to batal sapa setan amal ing amale wong ai sholihat sing amal soleh. Amal soleh yang kita lakukan lama puluhan tahun. Ya mau misalnya kowe ngurmat cah yatim puluhan tahun ikhlas, tapi setelah dia jadi dokter atau jadi orang besar ketika lupa kamu terus kowe getun. Getun karena ngamal sama seseorang yang nggak bisa bales jasa, berarti amal kamu itu dibatalkan. Mulane kok ora ana wong alim kecuali cuek karena tadi, tapi kadang masyarakat itu angel kandanan. Hampir semua orang alim itu nggak suka kenal santrinya, bukan karena nggak mau, bukan. Karena tadi sebetulnya ingin bar mulang ya wis mulang. Karena kalau kenal takutnya itu memanajemen atau ngatur-ngatur. Engko akhirnya terus kena gak dituruti seakan-akan wong ngajine mbek aku kok gak nuruti aku. Sehingga banyak orang alim yang milih cuek-cuek itu. Yang ditakdir kenal ya kenal, yang ndak-ndak itu sebetulnya hanya untuk menjaga ikhlas ben tidak selalu mengatur-ngatur. Kena ngatur-ngatur ujung-ujungnya itu hadun nafsi. Hadun nafsi bisa membatalkan amalnya dia mulangnya itu tadi. Makanya masyhur banyak orang alim yang nggak mau ditemuin muridnya. Bahkan Sufyan Ats-Tsauri itu masyhur itu. Yang boleh sowan saya harus yang nggak pernah ngaji saya. Yang boleh ketemu saya yang tidak ada urusan ngaji dengan saya. Karena takutnya tadi. Karena takutnya tadi misalnya ada orang alim ngajar 10 tahun sama orang itu. Terus orang itu jadi orang kaya raya sukses. Kadang-kadang kan manusia ingin sesuatu, karena gak dituruti, ngundat-ngundat, tak ulang kok gak loyal gitu. Itu jadi terus banyak ulama yang milih cuek, cuek wis. Ditakdir ketemu ya ketemu, ora ya wis. Ya tapi ada saja ulama yang nganggo syariat. Justru dikumpul lo ben ada ikatan sampai alumni, mbok ikatan sampai macam-macam. Ya tapi itu ijtihadnya orang macam-macam lah. Yang jelas pastikan bahwa semua itu tidak hadun nafsi, tidak karena keinginan itu. Itu memang berat apa ya, aturan-aturan menjaga ikhlas itu berat. Yang jelas saya pastikan. Nak ana wong gawe perkumpulan grup alumni ngaji atau alumni apa saja, asal ndak nafsu gak apa-apa. Tapi kalau kira-kira itu nafsu ya ndak usah diteruskan, karena nanti takutnya barang yang kita lakoni, misalnya kayak kula mbek jenengan kan ngaji Jalalain nama. Saya tentu suka nggak kenal kalau nuruti, karena itu lebih aman secara ikhlas. Tapi kalau terlalu begitu nanti takutnya nggak ada silaturahim, nggak ada penguatan agama Allah, karena nggak ada muasolah, nggak ada sambung menyambung. Itu kan setan itu kan di sisi muasolah ya kamu diganggu, karena nanti bisa memanajemen kalau ndak tersinggung. Itu juga setan. Tapi kalau terlalu tertutup memutuskan diri, mungkin selamat ikhlas karena tidak apa ya, tidak berharap dari mereka. Tapi resikonya ada beberapa santri kita yang nggak pede ngiyai karena nggak sambung dengan kiainya. Atau nggak pede ngiyai karena nggak kenal kiai indukannya, karena takut hukum ra iso dan ilmu pas-pasan. Itu kan repot. Dan itu harus dikelola secara ikhlas. Saya punya sekian santri yang di Papua, di mana-mana. Kalau nggak sambung saya nggak berani, takutnya kalau ada pertanyaan hukum dia nggak bisa jawab. Ada orang-orang yang sebaiknya kita nggak sambung karena tipikalnya memang nggak suka sambung. Mungkin dia wataknya pemalu atau wataknya tertutup. Kita kan nggak pernah tahu-tahu watak. Ya kalau maslahatnya putus ya putus, tapi jangan putus hubungan hati. Tapi dia tipikalnya orang yang nggak suka kumpul. Cara Jawa itu isinan. Kan orang itu kan macam-macam. Yang penting semuanya jangan karena hadzun nafsi. Itu eling-elingnya terus. Makanya Sufyan Ats-Tsauri masyhur, soalnya muridnya itu moh-moh tenan. Karena dia takut kemudian menuntut haknya sebagai guru. Nah, Korek Sab'ah yang terkenal Sayyid Hamzah Az-Zayyat itu dia pernah ada orang sowan, "Ya Hamzah, saya ini punya utang banyak, tolong bilang sama muhibbin jenengan yang kaya supaya mensafaati saya." Jawab Hamzah, "Saya minta air putih sama santri saya aja nggak pernah. Menyuruh santri saya supaya melayani saya saja saya tidak pernah. Karena takut itu saya mengkonversi mulang saya menjadi loyalnya santri-santri. Dan itu menjadikan amal dunia." Itu orang dulu tuh macam-macam menjaga ikhlasan sampai se ekstrim itu. Ya tentu tidak semua ulama seperti itu. Ada ulama yang suka ngongkon santri karena biar dapat barokahnya khidmah. Ada ulama yang suka minta tolong santri supaya mereka terbiasa khidmah. Itu kan ijtihad. Yang penting pastikan diri kamu tidak ada hadzun nafsi. Itu semuanya motifnya itu nafsu, itu jangan. Karena tadi kalau kamu terlalu tertutup, terlalu terputus, nanti nggak ada kekuatan Islam dalam hal silaturahim. Makanya dari Imam Ghazali ya tidak semua ulama kayak Hamzah Az-Zayyad, tidak semua ulama kayak Sufyan Ats-Tsauri. Tapi juga kamu jangan terlalu manajemen. Kira kabeh umat mbok anggap aset. Lagi rombongan umroh sepiro umat sak lagi terus dihitung ngene. Terus itu kan ya terus repot, semuanya diasetkan apa? Semuanya diasetkan. Itu ya bahaya betul itu. Bukan bahaya pada dirinya dia, tapi juga bahaya bagi kelangsungan agama karena semuanya jadi materi, jadi aset, jadi itu. Ya sudah, kita ngikuti aturannya Allah dan Rasul. Ya nak cara kula paling gampang ya wis alami wae, alami. Nak sing ditakdir Allah kenal ben kenal, ora ya wis, penting wis buen ngono kabeh. Ya sudah, darhum sudah sing penting tadi ikhlas. Cek kamu memilih tidak kenal ya yang niat ikhlas, milih kenal yang niatnya ikhlas. Sesuanya semua itu tidak hadzun nafsi. Yang jelas paling parah itu Sufyan Ats-Tsauri, masyhur. Saking masyhurnya sampai beliau tahu kecemplung sumur ning Arab itu kan sumure ya mesti ra pati jero, sumur. Kemudian, padahal dia gurunya Imam Syafi'i, gurunya ulama-ulama top. Siapa yang nggak kenal Sufyan Ats-Tsauri? Setiap ada yang menolong, "Kamu pernah ngaji saya?" "Ya pernah." "Siapa sih yang kawasan sini yang nggak pernah ngaji jenengan?" Semuanya mau ditulung. Mereka khawatir nulungnya mereka itu sebagai imbalan tahu ngaji. Akhirnya ana muridnya sing pinter ya rada kurang ajar tapi pinter. Golek wong bedui sing ora tau ngaji, mergo ditulung sapa ora gelem. Akhirnya ana bedui ya rada diakali, iku lho ana wong kecemplung sumur tulu, bedui rono. "Kamu ngaji ya?" "Ambek kowe ora kenal ngaji-ngaji opo." Aja terus gelem ditulung mbek bedui. Mergo ora tau apa. Berarti wong iku nulung yo ikhlas mergo ngerti ana kecemplung ditulung. Sufyan Ats-Tsauri ya gak perlu jadi kompensasi tahu ngaji sampai segitunya. Itu paling ekstrim dalam bab itu tuh Sufyan Ats-Tsauri. Tapi wong ya keramat. Hamzah Az-Zayyat itu sing termasuk korek sabah, dengan di antara kurok sabah ada namanya Hamzah itu yo keramat. Kiai kok kakean manajemen santri niku serang arah keramat. Ya, tapi yo rapopo, tapi serapati keramat. Ya karena tadi apa ya? Tetap lama-lama itu jadi hadun nafsi. Misalnya kiai ini di biro umroh, terus anak buahnya santri ini sugih umroh lewat travel, ya rodok piye, terus gamangane ra enak. Tapi ya ndak salah, tentu ya sah saja karena santri ini ya kurang ajar juga. Wong karuan kiai ini di biro kok daftar biro liya, kiai ini sama santrinya ya kacau juga. Tapi kiai ini terlalu berharap ya kacau juga. Yang sing selamat sapa? Sing karuan ra kelar umroh iku malah selamat ya. Sing diri apane ngono, bocah ora kena, ora ngono manfaate lah kemana. Ya, tapi memang jangan berlebihan karena tadi ketika ada kiai tidak mau bikin biro umroh, kemudian yang bikin orang fasik atau orang lain, kita ya kedosan karena nyugihno wong nopo, fasik. Tapi ketika kamu bikin terus sampai tomak neng santri-santrimu sendiri juga bisa fasik karena terlalu memanajemen santri. Ya itu memang hidup itu gak gampang. Tapi yang jelas yang nggak bikin pun potensi dosanya tinggi karena tadi semua orang soleh tidak bikin, alasannya jago ikhlas, kemudian yang bikin wong fasik. Akhirnya komunitas ibadah umroh hanya dinikmati wong-wong nopo, fasik, karena mereka bisa bisnis secara baik. Tapi nak sing melakukan untuk orang soleh kan ya bagus karena yang labanya untuk orang soleh, kemudian manfaat untuk pondok, untuk umat. Yang jelas gak gampang lah, ngelola kebaikan gak gampang. Tapi semua itu bil ilmi, harus ada ilmunya. Mungkin suatu saat aku gawe biro umroh. Pertama sing umroh kowe ceblok nang Pakistan nanti. Pakistan mending India utawa temangsang nang Singapura. Bareng wis komplain lagi terlantar ngene komplain, kowe terlantar ning mahsyar barno. Tok kok ning kono Pulau Karimun ta, Pulau Nyamuk. Gus, lah umroh kok tok kene, penebusan dosa sik kok lagi ning Mekah. Nah, nak gelem ya tak gawe saiki. Nah, kok Pulau Nyamuk sik kok apa? Bar istighfar cokoti nyamuk, dosa ilang. Nah, kita irung ilang ya terusno engko terus lagi. Kulo paling wedi nggih manajemen angel, ngaji itu angel. Tapi siapapun itu anut umume ulama. Setahu saya guru-guru kita ku ya ana sing gawe warung, ana sing duwe toko karena tadi nak santri blonjo ning liyane ya sakake kiaimu. Tapi kalau terlalu berharap ya sakake santri, itu kan nggak gampang memanajemen itu. Begitu juga umroh ya gitu, haji ya gitu, semuanya. Makanya Rasulullah itu unik. Rasulullah itu di banyak hal juga kelihatan nggak apa-apa nggak kenal sahabat. Karena ya mungkin Nabi ingin semua orang punya dunia sendiri-sendiri. Gitu. Tapi kadang kelihatan tanya-tanya sahabat yang nggak hadir ditanyakan, yang nggak kelihatan ditanyakan. Ada yang nggak ditanyakan karena tadi tipikal orang itu macam-macam. Ada yang suka ditanya, ada yang suka enggak. Allah bikin watak manusia kan beda-beda. Ono sing wong sowan kiai malah ngel-ngelo kiai. Saking sopane mlungker terus nak gak ditakoki gak omong. Malah bingung tuh kiai ini maksudnya iku piye sowan mau mlungker tok terus. Ah, ono sing sowan niku saking ramahe menomong nganti kiai ini ra keduman ngomong. Oh, jenenge wong akeh, ngono. Wong akeh. Ya sing barno semacam-macam dunya. Malah ngel-ngel wong semua terus piye kiai ini bukan piye. Dikandani ora roh maksude ku piye. Ditakoki yo keselen takok. Mau jawab sitok apa? Saking sopane. Warafi ute kang kami papat ayat khofa ing to wedi sapa wong mingkibal di malakil mauti saking sisi malakatul mauti. Ayak khoda ento ngalap sapa wong hu ing wong ayak bida tegese jupuk sapa wong ruhahu. Yak bida tegese jupuk sapa malakul mauti ruhahu ing nyawane wong halakoni. Ing tingkah anane wong fi ghaflatin ing dalem lali anillahi ta'ala sing Allah ta'ala bahtatan kelan dadaan efujatan tegese dadaan min ghairi taqaddumi sababil mauti saking tanpa sebab pemulaan kematian. Kita selalu takut ujuk-ujuk malakul mauti jupuk nyawa kita dalam keadaan lupa Allah Subhanahu wa taala. Mulane nek ape mati lara sik ya ana hikmahe supaya iso siap. Ya, tapi aja terus lara donyamu entek nggo ngobatno terus mati. Aduh sih gak sopan ya. Wah, gak sopan. Donya nek lara kok nganti donya entek lagi mati, wong nek ora bakat. Aduh, ora bakat apian. Mbok yo aja manak mati-mati ae, ora usah ngentekno donya sik, sakke anakem iki lho. Kadang wong kan akeh lara, terus piye? Ngentekno donya, bar iku tetep mati. Cara kula iku kurang beretika. Sakake anake, sakake anake. Aja geman ngono, maksude sakake kan anak apa? Jadi donga, Gusti, nak badhe jenengan pejahi nggih monggo, mumpung niki kula pun siap wis mati. Ya nganggo donya sak kadar, aja dientekno sik, tetep mati. Sampai wong tuane bingung, coba jenenge wong anake bingung, bojomu bingung, piye ndake kok tetep mati. Jebule njen dendam nih. Dendam daripada marisi anak mendingan tak gawa dhewe wae. Oh, gak sopan ya. Ini rasa tahlili. Mung kelakuane ngono. Wal khamisu te sing kelima iku ngene, ay khaufu tegese wedi sapa wong min qibalid dunya sangi sisi dunya. E mata iha tegese papae dunya, wa zinatiha lan ya tegese papae dunya, ayakhtar. E yen to kebujuk sapa wong. Minane kebujuk ayat ma'inna tegese ngrasa nyaman sapa wong biha kelawan dunya. Kamu setiap punya dunia itu merasa nyaman dengan dunia itu. Sehingga kalau dunia itu enggak ada, kamu tersiksa. Iku ya repot. Kaya zaman awak dhewe rung sugih iku duwe dhuwit 1000 ngopi ya wis seneng. Barang wis sugih, nek ora duwe tabungan 1 juta 2 juta gak nyaman. Terus akhirnya kita nyamannya dengan materi. Dhisik lunga iku ya wong mayeme nggo jimat. Saiki nek gak nggo ATM, nggo HP wis gak nyaman. Wis saiki lunga jimatem karek ning omah tetep lunga, tapi nek ATM karek utawa HP-mu karek balik. Hah. Aduh, repot. Ya wis ngono macam-macam. Ya wis apa-apa zaman akhir, tapi kita tetap belajar secara ilmu. Napa, belajar secara ilmu. Bisa lunga Jakarta ya nyaman-nyaman ae. Sembayangno nak terlantar ya turu ning masjid. Saiki gak, nak gak di hubungan WA wong Jakarta ora nyaman. Mereka kepengin nyaman ning Jakarta, mergo kancane ah akeh. Sono yang saiki ruwet. Jane ora usah bayangno ngono. Kula kecelok wong alim termasuk tokoh. Kula lunga ning ndi ora tau ngubungi wong setempat wis. Anut kula biasa teng terminal Surabaya suwi bise ra liwat santai. Kabeh kawulane Pangeran, ketemu wis ribet, ketemu dagang asongan ya kawulane Pangeran, kabeh umat Nabi wis ora ribet. Ditulung wong sugih iku bolak-balik diterno. Ala wong awam bolak-balik, pokoke urip ora usah di manajemen, ben kono. Ning donya mesti 8 menit ya ribet. Dadi uripem iku umure donya mulai digawe nganti kiamat iku dinisbatno akhirat ana sing ngitung 8 menit. Iku mulai pertama donya digawe nganti dina kiamat. Iku dinisbatno selawase akhirat mung 8 menit. Pemene umur mu trimo 80 tahun iku 00000 koma sekian. Ya ngono kok ben dihormati wong, ben dijujuk, wae kurang penggawean ben. Tapi kalau tadi, kalau kamu nggak suka dicucup orang, nggak suka dihormati, itu juga buruk juga kalau berlebihan, karena kamu tidak ingin umat punya adab, punya etika. Tapi kalau kamu ingin umat punya etika juga berlebihan, karena jangan-jangan itu nafsu kamu ingin dihormati. Nggak gampang ngelola itu semua, nggak gampang. Saya juga nggak suka orang sufi yang berlebihan, nggak suka dihormati, nggak bisa salami template, nggak suka di khawatirnya nanti mendidik umat tidak punya etika, tidak punya aturan, tahu hak-haknya guru. Tapi kalau kamu itu berharap itu berlebihan, jangan-jangan karena nafsu kamu yang ingin dihormati. Maka kita harus seimbang. Kita juga suka umat itu sopan karena itu menjadi umat berperadaban. Kalau berperadaban, maka lebih mudah menjaga Islam. Tapi kalau kamu itu kamu manfaatkan sebagai bagian jatah nafsu kamu itu pasti kamu disalahkan Allah juga. Karena tradisi umat menghormati, kamu manage supaya menguntungkan diri kamu, itu nafsu. Makanya itu ngelola itu tidak gampang. Tapi kalau kamu suka, aku gak seneng dihormati orang. Kemudian orang nggak punya etika, itu juga disalahkan Allah karena menciptakan umat tanpa apa? Etika. Ya sudah, makanya itu hebatnya Nabi. Nabi itu kadang dihormati duko. Tapi kadang ada orang tidak hormat ya duko karena nggak masyur kan Nabi kalau beliau liwat kok sahabat berdiri, beliau ngendikan, "Kamu jangan memperlakukan saya kayak raja-raja ajam, biasa saja, gak usah berlebihan." Tapi ketika ada orang nggak punya etika, Nabi juga duko karena Nabi diutus liutammima makarimal akhlak. Tapi semua itu nggak ada Nabi, nggak ada nafsu. Itu hebatnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Semua itu ditata. Sekamane kita di santri medit itu ya ora seneng. Mergo itu didikan yang enggak baik. Tapi misalnya kowe berharap santri kulo dengan makna ngekeki kowe, itu ya babnya ditomak. Napa babnya ditomak. Tapi kalau membiarkan santri medit, kamu tidak tarbiyah. Medit adalah sifat yang dibenci Rasulullah. Dan kamu membiarkan orang itu medit. Ya itu kita harus punya tadi ilmu lagi-lagi yang bisa mengelola itu semua apa? Ilmu. والسادس utawi kang kaping 6 iku أن يخاف yen wedi sapa wong من قبل الأهل. Saking sisi keluarga والعيال lan anak putu. وهم utawi الأهل والعيال iku من wong يمون kang rumat sapa wong هم ing wong akeh. Dikatakan keluarga orang harus kamu rumat. Kamu harus punya ketakutan juga sama anak-anak kita, sama keluarga kita أن يشتغل. Yen to dadi sibuk sapa wong بهم mok kelawan ngurus keluarga. Soale kowe duwe anak, wae prainan jaluk prainan, bojo blonjo mbok urusi terus kapan kowe eling Pangeran. Tapi misalnya ora tau ngurusi blas, malah kowe udah anggap problem. Nah, itu kan kita harus bisa ngelola itu. Misalnya kita jadi kiai, anak ora tau mbok liburan, nanti pasti dianggap gara-gara bapak mulang saya tidak pernah dijak hiburan. Akhirnya anak trauma jadi kiai, mereka reputasi kiai itu ora tau nopo hiburan liburan. Tapi kalau kamu selalu liburan dan ngaji kapan jadi kiai kapan? Nah, itu kan nggak gampang ngelola itu. Tapi kalau ngaji terus sampai anak merambut jalan-jalan, nanti lama-lama anak kamu cara berpikir ngaji itu problem. Mulane kudu seimbang. Seimbang mesti hak anak-anak dolanan dituruti. Hak bojomu nak ngetro mulih bosen mbek kowe ya turuti. Kowe lagi mangkel, turuti ben mulih. Ora kesuwen ketemu mboke cerewet juga balik meneh. Dadi sing ngono. Lane donga di mertua cerewet ben bojomu ora kerasan ning omah. Susah lho di mertua apian, karena kadang anak ini lebih nyaman dengan ibunya timbang sama suaminya. Jadi ono santri takok, "Gus, di mertua apian niku enak ta ora?" "Embuh, karek kowe." Ternyata jawab, "Ra enak, Gus." "Kok iso?" "Dekne kuwi apian, kancaku wis apian. Tapi wong tuane mertuane luwih apian. Sehingga anaknya tetep nyaman ning omah timbang mbek bojone." Akhirnya dongo, "Ya Allah, mertuaku muga apian." Ternyata baru kayak rapian niku anak iku nyaman mbek bojone. Mergo ning omah luwih ganas. Enak ndi mertua apian apa rapian? Jawab. Bahaya mertua apian. Maksudnya mau terus bojomu nyaman ning omah. Ning omah esuk wis dikai sarapan, dikai uang jalan, wes semua aja. Ning nggonem mangane ra jelas, sarapane ra jelas. Akhirnya minggat. Tapi nak wong tuane iki cerewet juga. Anake teko, "Wis omah kok mulih." Ngono anut bojomu. Kan alhamdulillah. Iki cerita kanca kula. Terus kedua iku dekne ndonga elek. Ini kisah nyata. Dekne tau mantu tunggal, itu sewayang mbek mertuane. Wong kanca kula akrab. Sewayang. Padahal bocah iku ora tau duwe dhuwit. Kanca kula niku rada ora disenengi rezeki. Ketoke ora di hubungan baik sama malaikat Mikail. Wis jenenge rezeki gak seneng. Jenenge di dhuwit tak kei. Jelas wong roh dekne iki ora kepengin ngekeki. Kula ngekeki dekne maksa asline ora kepengin, mergo wis ngerti nak Mikael gak pati berkenan. Mungkin jareku. Tapi sering tak kei ya dhuwit. Dungane ku elek era karuan. Dia pertama ora tau donga. Suwe-suwe iku dia adik ayu, adik IP-ne ku ayu, dirabi wong sugih. Oh, tamat dekne riwayat. Kok mertuane terus wayang mbek mantu sing anyar. Mantu anyar ku ngajekno mertuane ngumprono ndekne ku. Akhire mertuane iku, "Ya Allah, bodoh kula Gusti di mertua, di mantu melarat. Saiki bodoh di mantu sugih." Ngenes langsung loro. Jadi di antara kadang ono masalah itu kita tidak pernah ngira. Ya mau pas mantu tunggal gak di rival, terus boleh ono mantu pendatang. Jebule iki luwih prospek. Iku yo mahjubno wong akeh. Jadi tidak semua kebaikan mendatangkan berkah ya. Padahal mantu sing anyar ya wong apik. Ya wong apik, dene sugih, mertuane diumrohno, terus dikai dhuwit kan ya apik. Tapi iki terus ngenes, terus mahjub, wis mahjub, terus dianggap problem malah terus. Ya ki milih di mertua apian apa ora? Apian resikone bojo kamu lebih nyaman kalau pulang. Wis ben gono kersane Pangeran, wis anut bagiane Pangeran. Wis iku tampa napa. Yang jelas keluarga itu jangan menyibukkan kamu عن ذكر الله sange eling Allah Taala وعن طاعته lan sange taat ning Allah. والمقالة السادسة ku عن علي كرم الله وجهه أنه قال من sapane wong جمع ngumpul sapa من ستة خصال ing enam hal. لم يدع mongko ora ninggal sapa من لم يترك mongko tegese ora ninggal sapa من للجنة maring swarga مطلبا ing golekan, maksudnya golekan. Dia tidak meninggalkan sesuatu yang menjadikan dia perlu nyari surga wala 'anan nari mahroman. Lan ora sanging neraka mahruban ing melayu. Jadi gampangane orang yang melakukan enam hal ini, dia sudah gak perlu nyari-nyari cara masuk surga dan gak perlu nyari-nyari cara menghindar dari neraka. Artinya dia sudah memenuhi kualifikasi untuk masuk surga. Hadhihi sittatu tegese utawi enam iku mafatihul jannati iku kuncine swarga wa maghaliqun nari lan ndadekno gemboke neraka. Dadi kalau kamu melakukan enam hal ini, berarti kowe entuk kunci untuk masuk surga dan minangka kowe wis ngunci neraka. Dadi neraka iku ora ana dalan kanggo kowe, mergo semuanya terkunci. Awaluha, makanya ini hebatnya Ibnu Hajar al Asqalani yang Sayyidina Umar cerita semuanya misteri. Ridane Allah misteri, sukhtuwah misteri. Dan dawuh Sayyidina Ali ada enam hal sing dadekno kowe iku mesti mlebu swarga. Nak mbok lakoni neraka ketutup. Jadi pas neraka liwat, kowe pas liwat tuh neraka ditutup. Swarga dibuka. Jadi kabeh mlebu ra iso, wong nerakane ditutup. Nah, kowe jogeman lewat pas neraka buka, paham ya? Tak warai trike, oh jogeman lewat pas neraka. Lah pas kowe liwat iku ketok bukaan kabeh, iku bahaya iku. Napa? Bahaya. Ya jadi kudu duwe mafatihul jannah wa maghaliqun nar, apa? Mafatihul jannah wa maghaliqun nar. Jadi kita duwe kunci go buka swarga, ya duwe carane ngunci, nutup neraka. Dadi kan mesti liwat neraka, Mas. Rumangsamu swarga gak liwat neraka sih. Iku bahaya nak bukaan iku. Bahaya. Ya kena takok. Siji ya jelas ya mafatihul jannah wa maghaliqun nar dawuh Sayyidina Ali. Awaluha utawi kawitane iki kabeh sittah iku arafallah. Ngerti sapa wong Allah Taala, ngerti bi annahu, mulane ngaji. Kelan sak temne Allah khaliqu sing gawe ndekne wa raziquhu lan sing maringi rezeki ndekne wa muhyihi lan sing uripno ndekne wa mumitu lan sing mateni. Kita harus ma'rifatullah bahwa Allah itu zat yang super bagi kita. Karena dia pencipta kita, dia pemberi rezeki kita, yang menghidupi kita. Oh, ta'alluq mbek Allah luar biasa. Setiap saat kita ingat bahwa zat terpenting dalam hidup kita adalah Allah. Cara meneling dhuwit ATM, eling opo iku. Eling wae, eling Allah. Iku pertama kunci sing dadekno swarga kebuka, neraka ketutup. Jadi nanti jalur yang kamu lewati neraka ketutup. Swarga kebuka. Jadi pas kowe mlaku sak enak dhewe lah ora ngarah ceblok wong ketutup. Tapi nak bukaan wah resiko. Sause roh Pangeran fa ato'a mongko ati sapa wong hu ing Allah fa wafaqahu mongko nyocoki sapa wong hu ing Allah fi awamirihi ing pira-pira perintah Allah. Yes, kenal Allah dengan semestinya kemudian mentaati Allah. Nomor loro wa arafa lan kenal sapa wong asy-syaitana ing setan. Ngerti bi annahu lan sak temene setan aduhu musuhe wong fa asahu mongko durakani sapa wong ing setan ay khalafa. Tegese nyulayani sapa wong amrohu ing perintah setan. Dia kenal setan kemudian menjauhi setan. Ora kenal malah terus akrab iku gak. Wa arafa lan kenal sapa wong al akhirata ing akhirat bi anna lan sak temene akhirat darul baqa omah keabadian fatolaba. Mongko goleki sapa wong hak ing akhirat bisti'dadi zati kelan nyediakno sangu laha maring akhirat. Wa arafa lan ngerti sapa wong ad-dunya ing donya bi anna lan sak temene donya faniyatun rusak. Wa anna lan sak temene donya darul mamarri mo omah nggo liwatan tok. Mengerti nak donya mok liwatan tok farafado mongko buang sapa wong hak ing donya ay taraka tegese buang sapa wong hak ing donya. Walam yakhud lan ora ngalap sapa wong minha sanging donya illa bi qadri zati kecuali kelan kadar sangune wong lil akhirati krana akhirat. Wa arafa lan ngerti sapa wong al haqa ing hak ay shawab sing bener minal ahkami sing mlebu hukum fattaba mongko anut sapa wong hu ing hak wa amila lan nglakoni sapa wong hu ing hak. Ngerti barang hak kemudian ngikuti dan mengamalkan. Wa arafa lan ngerti sapa wong al batil ing barang batil ay ghaira sahihi tegese barang sing ora bener fajtana mongko ngedohi sapa wong hu ing batil walam ya'mal lan ora ngamalno sapa wong hu ing batil. Ya iku cekeli ya, punya enam hal sing dadekno swarga dibuka, neraka ditutup. Mun niku kudu yakin, ainul yakin. Kula lah nggih kepingine kula pokoke pas liwat tuh pas tutup. Ya jogeman iki liwat pas apa? Misalnya bukaan ya sing terbang ae dadi gak ngliwati, ruwet nak ngliwati wis ruwet. Wal maqalatu sabiatu te makalah kang kaping 7 iku qala dawuh sapa Aliun karrama wajah iku ngene. Qala Aliun karrama wajah wa fi nuskhatin wa qala Umar radhiyallahu anhu. Iki kula yakin nggih didhawuhna Sayyidina Ali nggih didhawuhna Sayyidina Umar karena ini konsensusnya sahabat. Saya ulang lagi, konsensusnya sahabat. Meskipun sanad kita kebetulan yang ngendikan tuh Umar atau Ali, tapi sebetulnya ini kebenaran konsensus. An-ni'amu te pira-pira nikmat ya azamuha tegese te gedhe-gedhene nikmat iku sitatu asya ana 6 pira-pira perkara. Siji al-islamu Islam. Nikmat terbesar kita itu Islam. Dan ini harus kita tanamkan sehingga kowe ning donya ora di pangkat, ora di donya iku biasa wae, asal duwe napa Islam. Wal Qur'anu lan di Qur'an. Wong kudu diapalan Qur'an, wa duha wa yasin apa saja. Paling ndak punya pegangan-pegangan dan prinsip hidup. Aja geman wong ora diapalan Qur'an. Misalnya kaya kula, misalnya kula sebagai wong alim misalnya, iku kampanye ilmu, guling-gilingan nak Quran iku ngendikan ilmu. Bahkan Allah mengkampanyakan dirinya, mengenalkan dirinya, Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Utawi Allah iku zat sing mulang Quran. Terus kita iku mulang Quran tenanan. Wong Allah sing karuan zat terbaik, terkuat, ngutus kekasih orang terbaik yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iku nyifatine iku 'allamal Quran, wong sing mulang Quran, zat sing mulang Quran. Lan kula nu seneng mulang tafsir ku seneng. Ben wong ngerti Quran. Meskipun kita tahu kita ya potensi salah. Tapi kan lumayan. Nah, kowe potensi bener, salah terus iku ora oleh mulang, nah iku bahaya iku. Sing bener iku bener potensi salah. Aja kok salah terus, kadang bener, wah iku ya perkara nah iku. Enggak, sing penting kowe wis mesti gawe ijazah ulama-ulama dhisik. Misale rapal Quran kabeh, apal ayat kursi. Ayat kursi iku semua Quran iku ditulis ning Lauh Mahfuz kecuali ayat kursi. Dewe Nabi khusus ayat kursi ku aku jupuk min kanzil arsy. Dadi gamane Nabi ngendikan semua ayat-ayat Quran iku ning dokumen umum nggih ngono teng Lauh Mahfuz. Tapi aku jupuk ayat kursi min kanzil arsy. Kok gudange napa? Arsy. Ada ayat-ayat yang lebih spesial. Kalau sampean tanya, "Lho Gus, bukankah semua itu dawuh Allah?" Ya betul, semua dawuh Allah. Tapi tetap ada dawuh Allah sing hubungannya dengan makhluk. Itu di kelasnya kelas fadhoil, keutamaan yang biasa. Ada ayat-ayatnya Allah yang tentang dirinya sendiri, yaitu yang tidak tertandingi. Ya kayak ayat kursi. Ayat kursi itu kan ayat di situ Allah menerangkan dirinya sendiri. Misalnya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Itu kan Allah menerangkan tentang dirinya sendiri, tentu spesial. Gitu ayat-ayat sing meskipun ya tetap spesial, jenenge dawuh Allah tetap spesial. Tapi ada ayat-ayat yang tentang kita. Misalnya ayat fankihu ma thaba lakum minan nisa masna. Ayat-ayat seperti ini kan nggak mungkin setingkat ini, kan ayat tentang kamu. Wis ngerti nak kelakuanem seneng wayoh dikai hak wayoh. Nah, tentu beda. Tentu semuanya spesial karena sama-sama kalamullah. Tapi tentu beda, dokumen ayat kursi tentu nggak sama dengan dokumen ayat fankihu ma thaba lakum. Maka Nabi ngendikan ayat kursi ini bahkan saya ngambilnya min kanzil arsy. Jadi spesial sehingga terus kita dilatih guru-guru kita ngapal ayat kursi. Kan yo ora lucu misalnya wiridan ning tahlilan fankihu ma thaba lakum minan ngono terus lucu to. Tahlilan kok ngono iku piye ngono. Aneh-aneh. Mbok yo mikir tuh. Senengane mbantah. Mosok ayat Quran kok beda-beda. Goblok, kandhanane angel bocah ngono. Dadi kene iku sing wis ngaji mulai bayi ya. Jadi ono ayat fawadil, maksudnya ayat-ayat sing umumnya terkait kita. Ma ayat-ayat sing spesial karena nerangkan Allah, tentu beda. Terus kedua tentu ayat-ayat sing rano Kanjeng Nabi, misalnya laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun. Terus baru ayat-ayat tentang kita. Nah, ayat tentang kowe ya wakulu wasrobu, kon mangan ngono. Nah, misalnya terus tahlil terus wakulu wasrobu. Ya lucu tuh. Bocah kok kandhanane angel. Pusing ambek kowe. Ngaji tahunan gak ono perkembangan. Habis gue rame-rame dunya napa? Nggo rame-rame apa? Dunya. Pernah ada kumpulan orang untuk ngaji. Oh, setan setruk tenan. Paham itu. Mulai setane tangin, ah tenang ya paham. Waduh. Serepot ya. Ya jadi kayak kudu ngerti ya. Jadi kabeh ayat Quran spesial, tapi tradisine ulama kan ada perdebatan apakah ada ayat fadilah dan mafdulah. Sebagian ulama mengatakan jangan bilang demikian karena fal kullu kitabullah wal kullu kalamullah. Tapi kowe nak ngingkari iku ya keliru, wong dohire Kanjeng Nabi ku ya ada ayat yang dipuji sundul langit kaya ayat kursi itu. Saya punya ayat yang bahkan dokumen itu tak ambil dari Kanzil Arsy katanya. Dan tidak ada nabi yang dikasih itu kecuali saya. Jadi nabi begitu bangga semenang. Nabi maca ayat kursi. Sehingga tradisinya ulama semua anak cucunya, semua umatnya dilatih ayat kursi. Dan itu memang spesial coba. Saya kalau baca ayat kursi, saya kalau mau tidur itu mesti baca ayat kursi. Mesti ora pendak tahlilan ana sing order mboten. Kaya niku apa-apa. Mosok eling pangeran nek pendak apa? Ngono aneh-aneh. Oh, tahlil kok dikritik, yo keliru sing kritik. Wong maca ayat kursi yo mbok kritik. Tapi ora dikritik yo perlu dikritik. Wong maca eling pangerane kok butuh berkat le. Dul, dul nah eling yo eling. Ngono kuwi cara kula padha dene. Sing kritik mek sing dikritik. Kowe tahu tahlilan? Nate Gus nek ana undangan, nek mboten mboten. Lah yo eling pangeran nek ngenteni apa? Undangan. Ngene ben ana sing tetep ngritik, ben seimbang dunya iku ben seimbang. Apa? Balance kono sing kritik. Kula bolak-balik ketemu wong sing kritik tahlil nggih sowan kula. Saya tuh heran. Kenapa orang NU itu suka tahlilan? Terus ada berkat. Itu dalilnya mah. Sing ngono iku ya ora ono dalil, sing hasud nyoal ya ora ono dalil. Cara Kanjeng Nabi pirsa, tukang nyoal iku ono dalile to ora? Ya ndak ada ya, wis ora meneng ae sebenarnya ketemu pangeran. Sebenarnya ketemu pangeran cocokan di sing bener. Nah, yang jelas nak sing tukang tahlil ditakoki pangeran. Kita eling aku, nanti Gusti nak wonten undangan. Terkelar bocah kok eling kiai, eling pangerane kok bedak napa? Tapi misalnya kayak kudangan, ora kudangan blas ditakoki pangeran, diundang tonggo kok ora teko. Mergo wedi bid'ah misalnya. Lah tapi nekani nekani tonggo ya perintah Kanjeng. Ya sudah, nggak cocokan ae, ora usah debat saiki, nggak apa. Cocokan ae. Tapi nak cocokan mbek aku ora ketemu. Wong sing nyoal ning ijene mahsyar, aku wis ning swarga. Ketemu, nah, ketemu ning swarga ya nak cocokan. Jadi kowe kudu mikir ya. Jadi ayat kursi iku dipilih ulama perkarane napa? Ayat iku pancen spesial tenan. Kula niku mboten saged tilem nek gak maca ayat kursi. Nggih maca teng lisan, nggih maca teng ati setiap saat. Mergo rumangsa kula pancen luar biasa. Allahu ti Allah iku Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al hayyu zat sing urip. Mergo sing gampang bedakno Allah mbek Nabi Isa, ambek berhala, ambek semuanya yang disembah selain Allah adalah kehidupan. Kita gampangane tau ngidolakno Isa kaya apa, tapi akhirnya kecewa nak dianggap pangeran. Mergo nyatane cara mereka pun Isa mati di salib. Utawa cara Islam Isa iku diangkat. Di itu objek. Apapun hebatnya Isa diangkat, diposisikan di langit di. Kerennya apa? Jenenge di itu objek. Berarti yang keren adalah subjeknya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus kita ini sebagai orang tuh punya ketakutan, ketakutan. Nak pangeran mati ku piye? Nak kowe mati kan gak punya akibat apa-apa. Srengenge tetap baik-baik saja. Sistem falak apa galaksi baik-baik saja. Sistem alam baik-baik saja. Wong sing mati kowe. Bayangno nak sing mati pangeran. Maka ketakutan seorang mukmin adalah apa? Punya Tuhan yang mati. Kemudian itu diobati bahwa Tuhan kamu itu Tuhan sing aman, al-hayyu sing selalu hidup. Kemudian disifati lagi al-qayyum. Apa artinya hidup kalau bergantung orang lain, bergantung makhluk lain? Itu gak keren, karena bergantung itu gak keren. Al-qayyum, yang Allah itu zat yang berdiri sendiri. Oh, itu kan terus sempurna. Lho, kula maca ayat kursi sempurna. Bejane Gusti kula maca ayat kursi. Kowe ora maca iku kasihate, kasihate mbahmu. Bocah kok. Oh, bocah ora bakat wali. Teke wis elek, kabeh dimaterekno. Kasihate apa nek maca ayat kursi? Kasihate mbahmu ngono. Jimat ya senengane. Kulo ya seneng. Maksudnya ku, tapi mbok gedhingi teman-teman yo ora oleh, pancen rezekine kadol jimat ke piye. Sing iso ngatur rezekine wong sapa? Wis keben, muga disepuro pangeran. Ora disepuro ora apa-apa, kelakuan kok ngono iku piye. Wis terserah pangeran ae. Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kemudian setelah hidup itu bisa saja gak peduli kita karena pas ngantuk atau pas tidur. Terus disifati la ta'khudzuhu sinatu wala naum. Dan zat yang hidup itu tidak pernah ngantuk, tidak pernah tidur. Akhirnya kita ini nyaman punya Tuhan yang spesial, yaitu hidup dan berdiri sendiri, tidak ngantuk, tidak tidur. Terus budi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ya, dan miliknya Allah semua yang ada di langit dan bumi. Keren. Kita ini butuh air, butuh apa saja. Dan itu milik Allah. Coba kalau milik manusia, zaman nak loro ning rumah sakit tuh, oksigen larange ngono. Padahal kowe nak ra loro, oksigen di mana-mana gak tau bah. Jadi kita seneng. Alam raya milik Allah kita seneng karena alam ini milik zat yang nggak butuh alam raya sehingga kita yang make. Allah bikin air, Allah tidak butuh minum. Allah bikin pari, padi nggak butuh makan. Dia bikin semuanya untuk kita. Padahal itu kita tidak ikut punya. Akhirnya seneng mbek Pangeran. Cek apike jenengan, Gusti, gawe ra melok nganggo. Sing nganggo kita-kita ini. Coba aku ora roh gawe rokok gunane apa, ora roh. Ya gunane pekerjaan, Gus, menyerap tenaga. Ya sauni-unimu. Sing penting kowe roh gunane rokok. Paham nggih? Roh gunane rokok, rokok roh carane mandorot kanggo kowe. Dadi padha roh lah sing penting. Ya ora apa-apa tapi. Kulo nu seneng mbek guyone kiai-kiai ini. Pancen ora ana wong pinter guyon koyo kiai. Wis kula wingi nekani acara resepsi teng Kudus, teng keluarga Sarang, keluarga Lek Lukman. Sing ngisi Habib Umar sapa? Mutahar. Seneng. Jadi guyonane ning kiai-kiai ya ora wis kiai-kiai kabeh, termasuk Habib Umar. Ada orang kiai rokok. Ini cerita-cerita anekdot. Ada kiai rokok. Rokokan ngarepe dokter. "Pak Yai, kalau rokok terus nanti kalau mati gimana?" "Gampang, saya bawa korek." Sing kiai dhewe maksudnya iku nak mau rokok terus mari mati. Kiai ini yang ngerti maksudnya dokter ngono. "Tenang, Dok, saya masih bawa korek." Maksudnya nak rokok mati karek Jumat. Jadi gak sambung apa? Nak guyonane Habib Umar, "Saya sering membaca bahayanya rokok. Saya baca itu. Setelah baca, saya berhenti membaca." Wong kan pikirannya setelah membaca bahaya rokok berhenti rokok. "Saya sering baca buku atau apa tentang bahayanya rokok. Setelah saya tahu, berhenti membaca." Wong spesial. Kulo seneng, seneng kula niku bisa nikmati ya seneng putune Rasulullah, ya seneng guyon. Jadi seneng itu gak kudu mewah, apa? Lah kowe seneng ngenteni di Alphard malah kesel to. Wah, jadi kula nu grup kathah lah. Kiai-kiai sing seneng guyon, sing seneng. Mergo kula kuwatir saya umat ini punya kenikmatan lewat jalur maksiat. Mulane kula nu seneng nek kiai seneng guyon, bukan seneng papanya. Umat ini punya kesenangan yang tidak maksiat. Itu saja. Ya tentu ada kiai-kiai yang milihnya ada guyon supaya orang enggak uraan, ya bagus. Wah, penting ikhlas. Wis syaratnya kabeh iku penting napa? Ikhlas, sudah ikhlas. Ya ora kudu spesial ikhlasmu, ya ikhlas biasa lah. Kelas-kelas terilah, penting napa? Ikhlas. "Saya sering baca bahayanya orang rokok. Setelah saya tahu bahayanya, maka saya berhenti membaca." Wong ku kaget kabeh. Mergo pikirane wong wis berhenti rokok ternyata. Mulane, "Saya sering baca bahayanya orang miskin. Setelah tahu bahayanya, berhenti merasakan kemiskinan." Jadi saya tahu bahayanya neraka. Setelah tahu bahayanya neraka, maka saya berhenti. Apa? Ya, jadi terus disebutno lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Terus kita nyaman. Kayak apa kalau alam raya ini milik Cina, milik Singkek, milik non muslim atau milik wong Islam sekalipun. Mesti apa opoe tuku. Repot. Tapi berhubung alam raya ini milik Allah, kita nyaman. Mergo wa izzat sing super lomo, super dermawan, super semuanya. Akhirnya nyaman. Gampang iso turu. Kan kula nang rumah ayat kursi ora iso turu, kowe turu. Kan ya maca lesane nggih ati kula maca. Lahu ma fis samawati wa ma. Terus man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idznih. Ketika Allah itu segalanya, tentu yang punya otoritas syafaat, punya otoritas apa saja nunggu izinnya Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang spesial ini. Kemudian kiai-kiai punya cara supaya umat itu hafal. Dibikinlah metode tahlil, maca bareng-bareng. Tapi kemudian ya sudah itu, nasibnya terus kurang baik. Nasibnya kurang baik. Ada yang bid'ahkan, ada yang setengah-setengah ngafirno. Sing maca ya padha dene, ra paham mbek ngantuk, bantuk berkat mulai sudah akhirnya terus. Lah sampean bela di bela sing bener wis takok ya provokator kowe. Sing jelas latih maca iku terus. Dadi Allah pirsa nak macamu ora golek berkat. Tapi nak mau tahu tahlil nate. Eling apa tahu taate? Pendak apa? Ya eling Pangeran kok ngenteni apa? Allah, iku tunggale. Tau muni alhamdulillah nate napa nak bar mangan. Lho muni alhamdulillah kok ngenteni bar mangan bocah kok ora karu-karuan. Wong ora bakat wali kok uteke wis elek. Jawabe wis keliru terus. Masih wong khusuk lah, ora bakat wali, khusuk tok tapi wis ruwet, uripe ku ruwet. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dzalladzi yashfa'u indahu illa ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dan Allah tahu apa yang di depan kita, di belakang kita. Terus kita lagi-lagi nyaman. Kayak apa misalnya kita yang lemah ini tidak dalam pengawasan Tuhan. Jadi mana kalau misalnya dia anak cilik, anak itu tidak nyaman kalau ketika main gak didelok wong tuane karena dia tahu ada hal-hal yang dia tidak bisa menggapai dan butuh setiap saat pada orang tuanya untuk membantu menggapai itu. Jadi anak masih seneng dolanan, sukanya diperhatikan tetap. Nah, kita ini seneng sekali. Do main ning dunyane Pangeran diperhatikan Allah Ta'ala karena Allah selalu tahu kita. Jadi terus nyaman. Jadi semua ayat itu menjadikan kita nyaman. Nanti Kanjeng Nabi ora sare sedurunge maca ayat kursi, ora sare sedurunge maca surat Musabbihat. Dan saya dalam banyak hal niru itu. Nabi urung sare nek ora maca surat Hasyr. Nah, aku ijazah iku kowe kan ora mungkin surat Hasyr ning juz pira kira roh kok dijazahno. Sing iku lho sing diakhiri suti lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalil la ra'aitahu khashi'am. Itu tapi kok malah kok ngarep subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Terus huwallazi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitabi. Ya bener subhanallah ma fis samawati wa ma fil ardi terus. Tak terusnya terus walladzi akhrajal ladzina kafaru min walladzi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitabi min diyarihim li awalil hasyr ma dzanantum ayakhruju wa dhannu annahum mani'atum husunuhum min Allah fa'atahum saat terusnya serang rapal. Ya, jadi akhirnya ya itu tadi. Terakhir apa? Ya ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum terus wala yuhituna bi syai'im min ilmihi illa bima. Dan seseorang itu tidak punya ilmu kecuali dengan kadar yang dikehendaki Allah. Bahwa kita ini selalu objek. Punya ilmu ya dikasih, punya rezeki ya dikasih, punya apa saja di. Sehingga status kita makhluk, statusnya Allah khalik, statusnya Allah itu memberi, statusnya kita hanya penerima. Itu bahkan termasuk bab ilmu. Bab ilmu itu tahunya kita ya hanya diberi. Illa bima wasi'a kursiyyuhus samawati wal ardo, dan kursinya Allah itu meliputi langit bumi. Sehingga kita tahu, wah keren. Terus wala ya'udu hifdzuma, dan ketika alam raya sebesar ini Allah tidak pernah capek mengurusnya. Nah, sampean tak pasrahi gawe kok ngrumat srengenge. Sampean ngrumat listrik omahmu lho, kadang kabel pedhot, dope pedhot. Iku Allah ngrumat srengenge mulai digawe nganti saiki. Gak tahu mati. Gak tahu bayar. PLN lho, kon gawe 0, sekian gak tahu rusak setahun kon jamin ora ngara iso. Allah gawe srengenge mulai Nabi Adam nganti saiki ora tau bengkelno. Oke gak tau mikir ngono, pancen ra wali yo. Lah srengenge misale error terus Pangeran ngumumno, leren sik 3 wulan lagi ditoto. Ya repot dul-dul. Ngono kok ora tau mikir bocah kok. Mulane utek sing anut wali-wali uteke waras. Men dhuwit ora duwe dhuwit sumpek, duwe dhuwit seneng, wis ngono tok pikirane. Ora tau kagum mbek srengenge, ora tau bengkel, ora tau. Mergo emang ora bakat wali, itu teke wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngono ya kok do urip wong ngono. Habis ben urip pancen rong waya apa? Mati rame-rame apa? Donya. Wong donya nek ora ono kowe ya sepi tenan. Gak ana wong gawa nasuk ilfat ngalor gitu. Ngaji sepeda dibayar, paham paham yang mulai ora paham mulai. Enggak takoki bojone bar apa kaji. Mau Gus Pak nerangno apa? Delok rekamane. Atek dah wae. Tapi aku luwih seneng ngono, timbang kowe nyimpul malah tambah keliru kabeh. Kulo niku paling asline paling ra cocok ngaji disimpul. Lha uteke beda kok nyimpul aku terus piye? Tapi dilarang piye wong niate ya seneng, tapi didukung mesti keliru. Wong nyimpul keliru. Mergo mesti nganggo uteke dhewe. Wis ben kono rame-rame apa? Dunya. Kulo kadang yo mikir ya Allah. Lah saiki PLN ngurus listrik sa Indonesia iku dibagi-bagi per wilayah. Jogja Jogja tok, kok Bantul-Bantul tok iku wae bengkel. Allah nggawe srengenge iku langsung bener terus. Nak wong bosen digawe bengi ben ra ketemu srengenge, digenti bulan nek enak. Kok bosen matahari, bosen rembulan ana mendung wis turu. Diamuk bojo lah laudan lali. Sekarang itu segampang iku ngatur dunia itu segampang itu. Paham ya? Jadi enak lah pokoke urip wis enak. Pokoke kabeh anut Pangeran wis enak. Wala yaudu hifdzuhuma wa huwal alil azim terus turu. Semun Gusti kula tak tilem teng dunya baik-baik saja. Sowan nang mbek Pangeran. Lah maca ngono kok ngenteni kundangan. Kok kon dadi wali kuwi. Lah sing ora hafal ayat kursi terus ngritik. Ora hafal. Bid'ah ngono. Wis apal los wis darani bid'ah lah penting kowe hafal ayat kursi sik. Apal? Ndak. Lah ya kowe apal sik terus lagi bid'ah ora apa-apa. Dadi mergo ngono. Kayak kula misalnya bid'ah aku rada bener, mergo ora tahlilan lah yo maca. Kula yo bingung ngadepi jenengan bela ndi padha ora jelas sih. Yo ayat kursi ku waca. Nah, tentu ayat yang seperti ini kan nggak mungkin kualitasnya setingkat, nyuwun sewu, ayat wakulu wasyrobu. Makanya banyak ulama sama delok teng ngene Itqon, teng kitab-kitab tetap ada ayat sing spesial, ada ayat sing spesial tapi tentu nggak sekelasnya. Ojo, jangan kamu katakan atas bawah, nanti suul adab mbek kalamullah, tapi tentu spesialnya ayat kursi itu tentu super karena menerangkan Allah sendiri. Sementara beberapa ayat menerangkan hak kita sebagai manusia. Misalnya wakulu wasyrobu, tentu kualitas fadoilnya beda. Tapi jangan katakan klasemen, jangan, karena kurang sopan dengan kalamullah. Tapi tetap beda. Makanya Nabi ngendikan ayat 3 apa woco, nak turu woco, di mana-mana woco. Oh, Nabi begitu bangga dengan ayat kursi. Akhirnya kena bakul ditulis di do. Paham apa? Ditulis didol. Baru kayak didol ya akeh hikmah, akhirnya dipasang ning ruang tamu. Akhirnya ketara iki wong Islam bera Islam barokah ya ayat kursi. Sing aku pokoke berpikir positif bae. Wah, berarti sing di omah Islam. Bukti nopo? Ono ayat kursi ini. Lho, kula nu beberapa kali diselametno ayat kursi. Kula nak ning perjalanan marung. Itu kadang yang merasa nyaman mergo ning warungnya ono ayat. Wah, berarti Islami lah. Ora kuwatir iki ana daging celeng, tetep nulung ngoten. Ya ini jujur mawon, kula niku tetep asobia, artinya nak ning perjalanan sing gak jelas lor kidule ora ro daerah kok marung ana ayat kursi, paling ndak kan orang ini punya etika, kira-kira ora bakal apa? Jualan daging babi lah misalnya. Ya tetep bantu lah tetep. Umpamane terus dikek nggon salat. Sanajan tuh sing duwe misale mbok salat ora ya ora perlu. Ya aja suudzon ngono, wis anggap ae mosok masang ayat kursi kok. Ya sih gitu. Kan lumayan ada perangkat yang itu. Akhirnya ya bakule payu ayat kursi ini, sing di omah ya payu promosi nek iki Islami, sing blonjo ya nyaman, wis padha enake lah. Ayat kursi ini sing ngenes mergo dinggo. Ya tapi ya ndak lah. Nak niate ngono ya, tapi ya ayat kursi tetap mulia dengan dirinya sendiri. Kulo nu seneng tenan mbek jeneng ayat kursi ya Allah. Ya tadi, kekhawatiran kita punya Tuhan yang tidak sempurna itu terjawab bahwa Tuhan kita super Jadi kula bayangno anggere turu jen seneng. Senenge wow, Gusti nak kula turu iku langit bumi gak masalah. Bayangno nak Pangeran sing turu, sistem Tuhan hancur. Makanya syaratnya jadi Tuhan apa? La ta'khudzuhu sinatu. Padahal kita menyaksikan Nabi Isa turu. Beberapa yang dituhankan selain Allah turu ngantuk. Bayangno misalnya kowe pas donga sing mbok dongani turu. Ini kan kacau. Makanya Allah mensifati dirinya dan itu memang fakta la ta'khudzuhu sinatu wala naum. Allah ora tau ngantuk, ya mboten nate. Akhirnya seneng kita, seneng banget mbek Pangeran. Mergo dengan sifat-sifat seperti itu. Akhirnya raditu billahi napa rabba wa bil islami dina. Al Islamu siji Islam al Qur'anul lan Qur'an Muhammadun Rasulullah. Wa yanbaghi lan saya lana ketika kita anak kula yang ngucap kita fi kulli yaumin raditu billahi napa rabba wa bil islami dina. Raditu ridho ingsun billahi lan rabban sebagai pangeran. Aku ridho banget, seneng banget Allah sing dadi pangeran. Muga mau pangeran liyane Allah yo kacau tenan. Nanti pangeran terus turu. Terus ngantuk, nak ra mangan lemes kan pusing. Apapun hebatnya Nabi Isa misalnya mbok pangeran ya pusing. Kadang pas sare, dungani tenan jebule pas apa? Sare yo ribet. Tapi kita di pangeran sing la ta'khudzuhu sinatu wala naum bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyan wa bil Qur'ani hukman wa. Dan kita ridho Quran sebagai panduan hukum lan dadi imam. Imam ku panu. Terus nikmat mau piro? Islam, Quran, Muhammadur Rasulullah wal afiatu lan sehat. Idfaul makarih tegese ora. Koyo kowe ngene iki ra di dhuwit lah kan gagah. Ora ning penjara, jajal kene penjara lara kabeh. Baru kae ra di penjara Mas yo dirokok saler ngalor ngidul ambek go nasoihul ibad. Bariku kenalan ke grup wis rame donya wis. Gak penting ngaji paham ora penting, penting tambah kena. Amit amit tenan wis ben ngono rame-rame apa donya. Wasitro lan ketutup sangka celok esatrul uyub. Dalah celamu ra konangan wong akeh. Yes, padahal ya kurang ajar kara-karuan. Dalah ya rapati kona. Kenapa rapati konangan? Karena liyane ya sejenis. Jadi saling menutupi. Alhamdulillah saling wal ghina lan semuge anin nas, termasuk nikmat iku orang enggak tergantung orang lah fi umurid dunya ing dalem urusan dunya. Tapi nek urusan akhirat kowe ora iso ora bergantung guru. Jadi semuge sangka manusa terbebas iku maknane urusan dunia. Nah, urusan akhirat kita butuh sanad. Sanad kita ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kowe ora oleh beragama berpikir sendiri, ora oleh agama itu riwayat kowe ora oleh mendekatkan Allah dengan cara kamu sendiri, ora oleh kudu nganggo sanad. Sesuai kaya wong-wong filsafat sing oknum iku. Saya ndak perlu sholat. Allah kan ndak butuh ibadah kita. Ngapain kita sholat? Mbahmu ngono sing wong ngerti nek Allah ora butuh kita saja kok bogo kebanggaan mulai dhisik kiai yo ngerti nek Allah ora butuh kita, kita yang butuh Allah. Lah mengekspresikan butuh kita kepada Allah kita so. Nah Allah ora tau butuh, bocah kok goblok ora karuan. Lah iku karena dia berpikir cara beragama dengan pikirannya Kita ndak, kita tahu Allah ndak butuh kita, kita tahu. Kenapa kita sholat? Karena kita butuh Allah. Nah butuh Allah itu implementasi kita di ajarannya Rasulullah kita sholat. Kok malah Allah ora butuh sholat. Jadi kira sholat Allah ora apa-apa. Kowe ora ono wae Allah ora apa-apa, kowe aneh-aneh wae. Zaman kowe ora ono Allah ya ora apa-apa, baik-baik saja. Justru jokono kowe iku masalah, tapi ora bagi Allah, bagi kamu sendiri. Nah Allah ora masalah wis jadi anon neraka. Ya jadi orang itu boleh tidak butuh orang lain tapi fi umurid dunya. Nah, urusan akhirat kalau udah butuh sanad ya wa inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Agama ini ilmu, kamu harus punya sanad. Ya mau misalnya kula alhamdulillah di sanad kathah lah. Keluarga saya terutama ya Mbah Mun, terus ya sedaya lain dari keluarga saya, keluarga guru kita, gurunya guru kita. Sampai carane bernafas kita wae eling Allah mau fi kulli nafasin apa adada ni'amillahi wa ifdali fi kulli nafsin wa nafatin wiswaya kita semua nafas kita. Imam Syafi'i kula anak kula cek cilik lah tak kon ngapal lebet iki. Karena apa ya? Jangan kira Imam Syafi'i terus koyok kowe mau belajar fikih mboten. Imam Syafi'i nek ape turu niku kula apal beberapa syairnya Imam Syafi'i. Makanya saya tambah seneng ambek jeneng Imam Syafi'i ini. Jadi beliau nek ape sare iku napa? Qalbi bi rahmatika wa humma dzu unusi fisirri wal i'lani wal fisirri wal jahri wal i'lani wal ghalasi terus-terusan ini wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Dadi wa ma taqallabtu lan ora molak-malik ingsun. Cara wong Jawa iku apa? Wong turu ra iso-iso apa jenenge? Glebakan. Ini Imam Syafi'i mosok barani glebakan kok kowe. Ah, serepet. Santri ya. Apa maknane? Sing rada islami ngono, dul-dul. Apa? Resah Imam Syafi'i ora tau mikir utang iku aneh-aneh. Dadi wa mata qalabtu lan ora tau molak-malik ingsun. Maksude cara mau lho, cara bahasa kasare glebakan. Fi naumi ing dalem turu ingsun wa fi sinati lan ing dalem ngantuk ingsun. Illa wa dzikruka kecuali eling teng jenenganmu benan nafsi antarane jiwaku wan nafasi lan nafasku. Dadi wa ma taqallabtu fi naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Dadi ulama dhisik itu beliau ndak bikin syair, ndak bikin nadzuman, spontan tuh muji Allah. Nah, saiki ora sing madzhab-madzhab Syafi'i kaya kowe wis. Wape turu ra iso glebakan, mari urung mangan. Akhirnya mau mangan sih, barang mangan wareg rokokan lega terus. Terus ngorok turu, ya Allah karim ngono ya urip ya Allah. Dadi misale ra iso turu, pikiran pertama mari kurang mangan. Mangan wareg, rokokan saler, terus apa? Turu. Ngorok. Wah karim, setan min hawalika, kanan kiri setan tok. Padahal ulama dhisik ape turu wudu sik, maca tasbih sik. Bar iku angen-angen Pangeran, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Terus bismika Allahumma ahya, bismika amut. Terus bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'u. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim, rabbuna wa rabbu kulli syai' faliqal habbi wan nawa. Iku donga turu. Ora ngarapal donga iku yakin. Wis aku muni, wah Gus Bak ngenyek wong, tak tes malah ke isin. Ya dongane turu iku sing terkenal lho. Donga turu mbek donga ngaji padha. Allahumma bismika Allahumma ya bismika. Mergo ana kiai kota, Bu, tahu doa ngaji? Enggak tahu Pak Ustaz, dongane bismika Allahumma ya bismika. Lho Pak Ustaz, itu doa tidur. Karena kalau ngaji. Nah, jare ora kiai. Donga turu mbek ngaji ku padha. Aku dhisik eskal. Maksude ku piye kok donga turu mbek ngaji padha? Jebule nak ngaji turu. Ane nak ngaji dongane apa? Bismika Allahumma ya bismika terus ngaji. Faslun wis tok ndi-ndi. Serepet. Wis nggo rame-rame. Jute yo do urip apa? Wal afiatu lan afiat difaul makare, tegese ketolak sangka barang sing ora seneng. Supaya kula suwun nggih, supaya jenengan sing seneng Pangeran iki sai-sai samu. Pokoke piye-piye sifat dasar wong mukmin bi walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Misale ora iso asyaddu ya sementing hubban. Ya tentu asyaddu itu wong mukmin banget senenge ning Pangeran. Kena nak makome rong iso asyaddu ya sementing ana senenge. Ya ana apa? Ana senenge yes, dengan kadar yang kelasem lah sampai iso seneng. Lah nak makome para wali ya asyaddu apa? Banget seneng. Mau ape turu nak orang maca ayat kursi gak lega ya paham. Cukup maca ayat kursi bedak tahli. Mulane aku seneng ono sing ngritik, aku seneng. Ben rame donya, ben seru. Sing ngritik ya muga-muga apal tahlil. Jadi ngritik iku fair, ora apa-apa apal terus ngritik. Mana tahlil sing wong sholli Abdullah sholati ala sati meneng kabeh wis. Iku meneh ada sing ngritik, sing melok ora apal. Pokoke ujug-ujug muni ghafilun. Susah es. Piye to kok masolli? Abdullah sholati ala asadi makhluqatika. Nurul Huda sik ya, Mas. Nurul Huda terus. Oh, iku sing mburi wis mau ora ghafil. Aduh, sing ramene tok. Mak kiai apal wis profesi ini apal dene. Karena ning desa iku modele permanen, bagian tahlil yo tahlil terus, bagian donga yo. Jadi sehingga kiai donga kok digeser dadi mimpin tahlil yo gagap. Lho akeh lho kiai ngalim kon mimpin tahlil yo mikir mergo. Wah, dateng daerah kula kiai ngalim bar kon mimpin tahlil terus mau maca lelel wadok. Wah niki sampun niki pun tak takoki kena apa? Kapal. Lha rapal urutane iku rapal. Itu kan butuh apa ya? Butuh keahlian ya gitu. Repot. Mergo kene sing tahlil lara. Kapok ini. Nah kula tetep apal tapi singkat ae. Iku ngono iku ana sing luwih ahli to. Sing mburi wis sing mburi kacau meneh. Tahlil dening kiai iki sing mburi sampe wah suwi iku. Mergo wis terkenal mbah iku nak tahlil suwi. Aduh, masyarakat repot bareng diumumno BMC tahlil dipimpin kiai niki. Sing mburi jawab, wah suwi. Aduh. Lah donga dening Gus Wak do suwun. Wah cepet mesti nek Gus Wak. Aku mergo ngono donga suwi ra mesti mandi ya sadok cepet ae. Timbang donga guring. Sing guri mesti gremeng. Ana wong kok terkenal dongane suwi mesti dicing wis sing guri. Waduh apa? Sawe. Mergo pikirane wong-wong wis nang berkat dibagi mulai. Mulane sing ngritik ku keben ben yo ben balance ya. Ben seimbang. Cuma kalau suwun sing ngritik ya kudu ngregani lah piye-piye iku umat dilatih kenal Pangerane liwat kalimat thayyibah. Karena itu cara. Coba nak wis kenal ya aja waca bendak tahlil, ape turu ya diwaca, ning omah ya diwaca. Tapi aja waca ngarep bojomu kok dikongko jampi-jampi ben ora nyoal blonjo. Waca dhewean ning kamar dinikmati. Mbok waca ngarepe bojomu pas auzubillahi minasyaitonir rajim. Bojomu liwat, memang aku setan. Malah perkara tok. Enak memang dia barani minasyaitonir rajim. Ya nak maca kok banter-banter ngomong ngarepe bojomu pas liwat pas apa auzubillah minasyaitonir rajim. Bojomu ngamuk malah repot. Anan sen sange Anas anan Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi dawuh yaqulu dawuh sapa rabbukum pangeran sira kabeh fil hadis qudsi ing dalam hadis qudsi dawuh ya ibna Adam ya anak Adam tafarrukh tenanono sira li ibadah tafarruku fokus farukh iku fokus tafarrukh fokus sira tapi mosok ki iku maknane fokus apa iku maknane apa tenanono sira li ibadati krana ibadah ingsun amlak mongko ngebayi ingsun kalbaka ing ati sira hinan ing semuge. Kowe atimu kebai eling aku, mesti atimu ku sugih. Wa amla lan ngebai ingsun yadeka ing ngarepmu rizkon apane rezekine utawa rizkon ing rezeki. Wis aku iku eling aku tenanan, mesti atimu tak gawe ati sing cukup lan rezekimu tak cukupi. Ya ibna Adam, la taba aja ngeduh sira ani sange ingsun. Kowe aja geman adoh kok aku. Kaya apa apike pangeran, zat sing gak butuh kita tapi mengandani kita. Kowe kok aja adoh kok aku, wis sing parek aku. Mergo kae nak adoh kok aku amlak mongko nut apa jenenge ngebayi ingsun qalbaka faqron. Kowe nak adoh kok aku mesti kowe fakir. Mulane aja sampe kowe yo fakir ati, fakir donya. Mergo adoh kok pangeran. Wong kok adoh kok pangeran di amlak qalbaka faqron. Wa amlak ulan ngebayi ingsun yade ka ing tangan loro sira suhulan ing sibuk. Akhire wis adoh pangeran sibuk tapi ora dadekno barokahe uripe. Iku lara-larane wong kaya ya sibuk kangelan jebule ora dadi barokahe uripe. Mergo adoh saking pangeran. Ruang riwayat hadis Sobat Tabrani, Imam Tabrani wal